Sampeyan terkenal saiki iki lho baksone. Mas Al. Lala, Mas Al. Mbak Andin. Enak, Mas Al kacamata itu. Ibu ya. Baksone pintenan sih, Pak? 5.000 sama 10.000. Oh, berarti ini paling dikit 5.000. Ya. Oleh sak mangkok, Rek. Sak mangkok. Lah, seperti ini 5.000. Terkenal temen lho, Pak, sampeyan niku nek YouTube. Untuk tempat makannya kita di seberang jalan ya. Pak Kambali yo, Rek. Tenang, tenang. Kamu tuh Halo, anak cantik. Cepet yo, Rek. Lumayan, alhamdulillah dino iki gak lumayan ngantri. Beli 6 dapat gratisan 1. 10.000 oleh sak mini kae. Ulala, saiki aku bareng-bareng karo koncoku bener-bener ngerasake enak pentol iki. Kita akan mencoba yo baksone sing jare 10.000 oleh akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Dan nek kene iku baksone iku saking ramene 3 jam sampai dadi kat asar sampai maghrib iku wis entek. Pentole empuk. Ono mine? Budaya putih. Bawah pikir mana? Lala, bakso ini sakmene kae. Bismillahirrahmanirrahim. Soalnya aku nek mangan bakso gak seneng abangan yo, guys. Jadi ini biasanya nek tak tambahi iku jeruk. Mek sitok sampe kirim nang aku. Jeruk karo sambel. Ambek Kiki. Kiki ae soalnya nyoba sik pedes tak gak sambel. Apa sayang? Nah. Ngombe eh. Saiki ruamene pol nek ngarep. Aku tahu. Lagi sayang. Pentole. Asli gue sak mangkok gede nih. Begidak. Nang wingi pira? Wah, ngentek apa? Kak, masa nang kayak jarak tak sing iki malah sama lho yo. Tak ngaran tak sing 10.000 mbok. Sambel mana? Jaluk plastik anggit aku tahu kan ya, Rek. Kelakuan ini enggak. Habib. Pemadam kebakaran. Lho, dadi pemadam kebakaran. Kakak aku. Kerja ta? Kak. Nang pasar terus itu. Ndelok iki. Lho, kan gak elok iku yo. Saya ngono. Dia jalan banjir. Berarti aku wong gak kerja, Pak. Tak balik. Nang motor sepeda. Tapi gak ributne iku lho. Kok gak ngetutno ponakane sama iku ngono lho. Polakane gak patek iku sih. Mesti aku gak tau ora iku sepeda motor ngono. Pasawan teman kayak ngono nang aku. Wong duwe. Untuk mencari alamatnya baksonya Pak Kambali, kalian tinggal cari SDN Pucangro, itu di seberang jalan, di depannya ini sebelah baratnya itu ada gang masuk arah ke barat. Kalian tinggal lurus saja, tinggal ngikutin jalan, nanti ada baksonya Pak Kambali di kanan jalan.